Assalamualaikum. Selamat datang di channel Dekat Padi Ahmad. Ah, iki lho, Lur. Sambel apa iki? Sing biasane jamanku sambel apa? Jamanku MI sampai sprene tuku cilote mesti ning ngene iki. Iki lek cilote wong patok. Dijamin enak, Lur. Sumpah. Tuku tau wae tuku. 5000. Tahu tok? Ah, iki wonge. Tahu tok iki? Aku toh. Kita kan aku oh aku tahu tok 5000 aku lek tuku mesti oke oke ora tahu tuku sing 1000 ngono mergo ora warki lha iki 5000 le wis ning weteng wis lek suara kemprocok ngono ya wis langsung kenyang ngono dijamin eh lur sing omahe pojok manukan sanggan disoku dhewe iki lho diborong oleh sak obroke. Ora apa-apa sak montore barang ya ora apa-apa iki. Tenan, ora ngapusi aku. Sambel apa kacang gitu ya, kacang. Hah? Sambel kacang. Oh iya no, mesti kacang kecap kok. Iya, mesti. Cak oso andalanku kok. Iya, iki. Enggak, enggak. Wes, baik tak. Oke. Aku mau pengen mampir ke rumah Bukono. Eh? Tapi nya tulung kecil. Warung mah kulon ya. Ih, kali. Enggak sekera. Enggak, wes, menae Pak Sayo. Pokok ini sak. Ya wes, suwun ya. Belor. Lanjut balik. Yo lanjut lagi. Ini aku nek daerah Kranggan Pojok Tegal, daerah Kidul Maku. Baso Wis kono ya video ku ya. Jare di subscribe lagi komen.